Lah, aku gak nek kaya wis urip dhewekan. Duwe putu siji mau mahara putune kok pahala keluyuran tok pancen bocah siki jan wis isine ku padha dandeng-dandeng tok ora tau betah nang omah. Putu Loh, tapi ini di mana? kok kan deserve? Aku siapa? Sapi. Aku ngelani ngomong Sapi, mbok. Anggap sapi berarti yang ngarani tukangnya sapi. Yang mana nih? Ya kok kang dijane, kok kang ndi? Oke, ngerti aku. Udah parep sing mau Nyong ngene. iki tes dolan teh. Dolan nang ndi? Kon ini Sarina. Ini Sarina kok isine ngumpet. Dadi jare bocah nggak bocah zaman siki kaya ora kaya di zaman nyong. Dadi arep bocah zaman nyong gemien ya. Tuhan sapa iki Silvi kowe. Bocah zaman nyong gemien seneng padahal turu longan ora kaya kowe tok gluyuran. Ha, ngurumpi kayak ini Sarina sih kita diranda. Aku wis tua sembrana kok karo wong tua. Cici wong tua kok ditawani randaku bare nunggu ngasuk mate. Mau malah dadi gawe. Ora ki wong bocah-bocah gede ajak gluyuran tok. Dadi anggap bocah cara zaman gemien, resik-resik turu tangi, ora tangi turu kok tangi turu ya ndur wis jagal mbresek maning turu. Nah, iki dadi kadang ilang-ilangan enak kok. Ya ora kaya kowe. Pedangan toli. Gak nyapu pedangan, wong pedangan ora disapu mau anu runtais madam mabur dewek anu kena angin wong omah dewek mbok bolong, angin lho. Oh, Ya bolong mau narik ora didandani kan. dadi kaya kiye. Wong sing jenenge wong bocah nom senajan jaman siki, kuwi ajane kok jaman kuno kudu seneng madang longan turu longan. Ayo kuwe. Longan iso ramben. Sing jenenge madang longan turu longan, kuwi madange delong turune delong, aja senenge gane rep kleket turu. Terus nyore piring batus urung galena wis merem. Alah, wis gadeng bocah parane. Mengko anggere seneng kali kowe madang longan turu longan, cara wong tua prihatin katone manis. Ya iyalah manis pisan, Alah, Jang. manis kan gulane akeh. Ya iya. Jadi aja kayak gue ya, ya mau karena pakine ya, sing mandang bisa mendek kan, esuk-esuk jajal aku ya dilarna wedang apa kepriwe gane. Wedang diler yang utah ki. Jago orang urung ngerti. Diler lah memper. Ya jajal. Sing gak ada apa-apa mau diperintah, gak diperintahkan. Wong kakine kan cokan minum susu, dadi ora esuk-esuk ya aja kur disandingi wedang bening tok, disandingi. Keki, susu larang siki. Wong rupiah ki merendah. Lah rupiah merendah sih jeneng wong anggere wis seneng, larang aja ditok kena. Ayo kuwe. Rika duitnya sing metu kok. Ya anggere masalah duit aja khawatir, ora gawe bakal nganggo, ora nyetak mesti nang sak. Ayo kuwe. Kok kepengin duit, mari gunung kawe. Lah, mari ngana kesel manjata. Gunung kawe kuwi jare gone wong akeh duit. Dadi kok ngana engko ngepenak nak kakine. Engko dadi kok akeh duit kakine gari nyadong. Ayo kuwe. Rika bae anakan Rika wis tua iki. Aduh, jangan wis tua kayak gitu. Tua aja sih kepengen urip. Adik gue, kok gak ada harus dibesek-besek kena arep gue tumbal dadi bocah aja. Sembrana ngomong tua, Be. Keki nyong kan masih arep kuliah, Rika wis iya. Kuliah gue ngapa? Bocah wadon kuliah kae mengko ujung-ujunge dadi ibu rumah tangga. Ya ora, kena kuliah kue sing golek bojo sing dhuwur kok. Dhuwur sepira, dhuwur-dhuwure ya mesti 2 meter bae kurang. Ayo kuwe. Yang golek sing 5 meter sama 2 meter. Wis anak-anak, ujung-ujungnya ya dadi ibu rumah tangga ngomong ngoyor-ngoyor bocah. Wis kae cukup. Dan wong wis gede bojo bae bojo. Lambu pi langsung sekolah lah. Ada anak aja dunga. Purwakala Culture Based Education, santun, bijak, dan berjiwa luhur.